ati kok dadak kaya ngono lho. Nek ora percaya yen liwat aku kelingan. Sing seneng ati. Oh, alah motobat kok ngawah ya le. Kowe kuwi dipeke wong tuwa wele mikir kowe ketir kok ngono. Iki urung denep urung ana kicok mania. Denepe piye le? Ses. Kene lho ngerti reng. Kowe iki do ngopo? Iki lho ndak kaya kara, wis seru ya seru ora banget nggon keprak iki. Oh alah le. Keter rasane ngatiku le, keprak iki ngono nganti kaya torong le. Wis aja do wasu malah aja do kuwatir banget. Sing jenenge kodrat iki pancen kudu diwiradati wong nyuwun ki ya becik ning kabeh iki kudu waspada mulak lan ngati-ati. Kowe tak jaluk pengertianmu lho jaluk bendaramu teko meneh to. Betah lopo korang guling eling osolah jatniko awipun ndara udara janaka sami wilujeng ya Kakang Semar ora-ora prayoga nggonku prapun ingkang kadembo ya Kakang Semar ora-ora prayoga nggonku prapun ingkang kadembo. Oh, sungkem kula ndara saripin iya gare wis tak pompok iya gare tak pompok. Bekti kula Den iya beto wis tak pompok iya beto wis tak pompok. Sungkem kula Den iya bagong wis tak pompok iya bagong wis tak pompok. Jangan gulung ngadi ngarep. Anawipun dika wonten ing Karang Kadempel wonten wigatos menapa Rizki, makasih. Janaka sing ngomong aku kok kuwi. Wong dhewe Kakang Mas kuwi wae sisaku kuwi aku tak nikseni. Enten apa to, Den? Kakang Semar. Para taku kelawan Kakang Mas Werkudara saking Kakang Semar sak anakmu. Kakang Semar ku mau kabar apa durung? Kabar apa? Ora monggo Kakang Nduk. Deyara Dripadi Murta kacidra dening Duratmaka. Wah. Sinten sing wani nyolong bojone Prabu Puntadewa nek kurang ajar. Awek rusak pagrayu moga gak terus sejo opane mau bojone kok di wani dicolong. Sinten Den? Cangkeme. Wong asane ndara. Ane kok bengak-bengok. Kowe iki karo bendaramu aja kaya ngono kuwi aja lek aku iki ya kok kurang kabar ndara wong Dripadi kok dicolong karo mungsuh. Sinten iku Den? Sinten Den sing nyolong ndara Dripadi Den? Kakang Semar. Aku nanjiki nyang Pajupat Limo Pancer ora ning gambaran utawa pituduh marang palenggani Kakang Mbok Deyara Dripadi. Wong kok Prabu Puntadewa Pitaya kelawan Janaka kelawan Kakang Mas Werkudara
bali lan ora nikah. Lah kok ipeng kula dateng anak kula Bagong kok Ndara Drapadi kok ke anu murca. Kacidra dening Duratmaka napa kintenipun lelampahan iki wonten sambung rapetipun gandeng celengipun nggih Den. Nek nalaripun boten, nek nalare boten wong niku sing dirembug niku Bagong sing wonten Ngamato sing dirembug Ndara Drapadi. Sejatine ora ana sambung rapete kelawan Kakang Ndara Drapadi. Nanging nalika semono aku sopan kelawan Kanjeng Koko Prabu Duryudana kranggih kelawan bapa Pendang Durna ngandharake baline Kakang Dewi Wara Drapadi kuwi kudu ana syarat Kakang. Syarate napa kedah golek ayam cemani dudu Kakang. Napa kedah kangge kambil gading cengkir iya dudu. Napa kembar setaman iya dudu Kakang. Lah terus syaratnya napa Den? Nggih, syaratnya napa Den? Syaratnya napa Den? Syaratnya napa Den? Mang Sanjang Den. Mang Sanjang syaratnya napa? Kintenipun mangke Bagong iso golek, mengke kula wangi golek Den. Syaratnya napa mang ngendika Den? Pun ampun Mas Sumelang. Kakang Semar, aku kepiye sing kudu matur Kakang? Mboten sajigo lan perkewo wong sampeyan ku bendarat Ndara kula. Ana kekun ora mulang. Kita rampung gaweane Kakang Semar sing gedhi pangapuramu sarate mung siji supaya Kakang Dewi Wara Drapadi bali. Mangandika sarate napa Den? Napa kedah kula ingkang lampahi prihatin dudu Kakang, nanging sarate kudu Bagong dadi tumbak. Ya Pak. Wah, kurang ajar. Wong ora ngopo-ngopo dienggo tumbal. Kowe ora sudi. Wong urip kok dienggo tumbal, mlayu atoe.